Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati yu'minun. Ulaika 'ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ila rabbina Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man alladhi yashfa'u 'indahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu wa huwal 'aliyyul 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah wa yaghfiru liman yasha'u wa yudhillu man yasha'u wallahu 'ala kulli syai'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna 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 wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna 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 ya arhamar rahimin. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum alal baidina wa hamidum majid. Innama yuridullahu yudhibahu bidiyasa'ala baik. Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad. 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 Allahumma shalli wa sallim 'ala
سيدنا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم أفضل الذكر فعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Di sini apa langsung musyawarah? Manu, hidungan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'amahu kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu ya ilahi jalali wa ali mustalik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'ihani wa nihani ahwali wal dariyat wa tusallimuna biha min yafidan wa asfani al-hadi wa al-hadi tubahiru biha min al-hadi wa sayyat فدخلنا بها جميعا وتمحو بنا جميع الحديئة وتعقد لنا بها جميعا ونتركه من العلوم وجه الحاجات وترفعنا بها إلى بلد درجات وتبلغ بها سنة آيات من جميع الخيرات في الحياة والممات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعصنا وتقبل ثواب ما قرأناه من سورة الفاتحة وسورة الإخلاص والمعوذات من ذلك ومن سورة القرآن ما هي من لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل ذلك من هدى الوصلة والرحمة نزلة المباركة الشاملة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعليه وأصحابه وذريته ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وحسن حاسبهم وأسمائهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واستر عيوبهم وترفع لهم وأجر قبرهم واجعل الجنة معهم ودخلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بجاه سيدنا محمد ارحمهم ولا تعذبهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله. الفاتحة. Seperti ngaji sih, musyawarah sih. Musyawarah. Oke, monggo. Oh, dulu sama musyawarah. Aku sih tak neng sidin dulu ya. Terus kono. Ribet. Wah, ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para kanca-kanca niki badhe menghadapi oleh Bu Sonia iki sing duwe hajat ingkang sampun terungkap niku mbah-mbahe sing jamaah Hafizah tapi akad wakat paing akad legi Bu sing pun musyawarah dan
alumni sing awake dhewe sing dadi alumni niki napa gabung napa sira arepe undang Gus Idam piyambak nggih. Sakniki di napa niku di rembug barengan napa dunia nggih nenek kegiatan terus pundi nggih manggaken niki Mas Najib monggo perwakilane anu pripun sire kadang unek-unek lek nampung nerusaken hasil musyawarah terakhir reng-rengane rutinane dhewe nika rencanane kan simpel tegese semua guru semua alumni dan peserta guru mawon acarane mungkin tahlilan ngenten iki terus ngaji pasasan terus mungkin terakhir Pak Sun terus rutinan biasa ngenten itu kalih lek betul ambek ya so jeneng ben salah nggih rencanane ngenten kali selamatan lah ora ngono ngenten niku tasik reng-rengan dan niku terus malam Rebo wingi nika kata sing mboten hadir kula dhewe mboten hadir terus ngidere ngenten keputusan carane lek gawe ambung piye barang ini ya rong di lek ngono rencanane lek napa jenenge yang setunggal betama setunggal lek kabutan nika tiang saambeng niku tiang sekawan ngoten mboten salah artine yo sak sitok sak ambeng wis mangan ya sopo ya kan ngeten mungkin guru-guru niku diundang terus lek sing guru kan mboten beto ambeng oh nggih namung anak rencana mawon kan niku rencana kan mboten iki dereng deal nggih nggih Busani Mbak Isna niku pripun programe bolo-bolo tri monggo sing akad lagi niku iki kan rutinan biasa ngoten niku napa ada acara oh teng mriki ngoten perkara mame pripun nggih oh lho Cip akad lari-lari niku mungkin sing ngaos Sabtu sonten itu diajak bersama. nggih terus niku susunane acara niku mulai kapan ngantos pripun niku pripun rencanane niki kedadi sinkrone antarane napa alumni kalih mbak-mbake pripun Langsung mau gini iki lek mbak-mbak ini sing jamaah akad legi niku ngersakne lek Sabtu niku tanggal 29 atau 13 November betul-betul niku lari-lari sing sonten niku doa bersama. sonten Nggih. Terus benjine endi niku kepaman. pas minggune nggih nggih terus sing Sabtu niku Mas kula lari-lari nggih diparingi napa-napa ngoten nggih napa-napa acara doa bersama doa bersama nggih nggih Terus acara di alumni ini malam napa nih? ini kita saya sing dirembuk niki Betul-betul sambutan tadi niku. Mungkin sakit aja napa digabungkan mungkin hari ini langsung rondon acarane pripun ngaten nek menawi saged monggo gabung soalnya mbak-mbak menawi Sabtu nih enjing mboten saged kathah ingkang nyambut damel rabian saged ing akad niku legi isu nggih ngono ki dinyang ya kena Cip sore piye Pak tapi sere niku napa dinten niku lek niku kan lek hari ini dereng ditentukan oh ngoten nggih napa jenenge acara ini konsep acara ini kan sing tahun-tahun ini kan 2 hari 3 hari ngoten ya, terus setiap ngenteni acara pas dalan ngoten niku setiap bentang kok panggahentan sing ini nah intine ya nyelamet ya njaluk sumbangan dan iki kan sing niki kan yopi mboten usah nyuwun sumbangan tapi sing
cara anu sing alumni sing bedinten berkecil ngoten iki cara anu senes-senes alumni sing jarang ngono sing diundang sing purun-purun mawon ngene. Soalnya bentang mesti ada isune ngono apa jenenge setiap enten undangan kalih disuni sumbangan ternyata kirang sae nggih tanggapane tanggapannya berbeda-beda. Awal-awale kleru ya ngono lho, nanti sak teruse. Biyen trayem molone ayat awal biyen. Dadi wis muga-muga mulane lek iso awake dhewe meneng-menengan ae malah. Meneng-menengan tak pikir jo. Mas Ali ndang duwe pendapat pripun ngoten lho. Mas kowe kendang. Pomongeten ngono kendang. Dil. Ini lek dibarengne apa ngene di gekne soto ngono ya kepene sing ngaji dalu niku wis cara anu ya mayer-mayeran lah terus soto ya rasa ambeng-ambengan ngono ae. Ora wegale lho. Maksudnya kan sing mbak-mbak Ahad pagi ini kan ada acara sing pagi niku. Kita ya ikut acara niku napa malamnya napa pripun gitu. Lek pagine kita wis mboten Lagi sing dalu nggih sing dalu kan anu napa malam Ahad nggih sing anu doa bersama Mboten santen satu. Sembilan hari sore. Nggih. Mbak kan sing kathah. Niku kan sore awan Mbak. Apa sore bengi? pas hari langsung jam sekawan. Lha iya. Wis sore awan. Sore awan. Sore awan. Berarti niki lek cara kula sing nyimpulne niku acarane alumni karo mbak-mbak niku malah panggah terpisah malian. Ngoten nggih? Nggih ngoten to malian. Berarti mbak-mbak ya berjalan napa entene. Lah mungkin alumni rencanane nggih ngoten niku acarane malam Ahad napa malam Senin? Apa rong anu rong sore rudil. iso Lah iya. Kata lho, lek menawi lho nggih. Menawi kata sing nyambut gawe pas dina Sabtu ini kan jenengan paling Senin mboten napa. Insyaallah lek mbak-mbak niku lek dalu niku tasik wonten wekdal daripada mungkin hari Sabtunya ada yang repot tapi akan kata sing longgar. Nah, monggo. sing lek rencanane wingi kan lho niku asline niku jane tugase hati kan ndang nembusi jenengan no pas dua minggu yang lalu berarti niku rencanane nganu napa jenenge niku wau dari salah sing tahun ini kan rencanane kan di dalu niku acara puncak kan dia niku pagine semaan dalune nganu acara puncak acara anu berkate niku kan di teng dalu ternyata mboten enten sing bidal terus akhirnya malah ngawaterne setunggal nih kan. Iki sok ora usah berkatan lho lah ngono kuwi ra biang. Lah nggih maksudnya kemungkinan hadir nek dalu nggih. Niku mungkin acarane ngoten niku pun semedengan niku. Dadi kok sing diundang guru-guru ngono ta. Nggih. Karo cah sing ngaji bengi ngono ta. Nggih. Lah ya karo mbak-mbak anu kuwi sing isuk. Lek napa jenenge lek nganu rencanane awal nganu namung alumni kali guru-guru mawon. Nggih, tapi iki kan carane dikembangne malah ditutoni ngono. Nggih lek suami nganu kali nganu ya soto mawon. Nggih, niki berarti sik termasuk ring-ringan kabeh niki nggih. Niki berarti niki dile jenengan maringi wekdal wae ngedilne iki sidane piye ngono kuwi ya kok kan sik enek wektu. Nggih ta? Tapi sing positif mbak-mbake sing minggu pagi niku ya berjalan napa. Nggih. 28 29 kok jam besok kok di situ. Ya aku rada lali ya. 30 menawi nggih. 30. 30 paling. Nggih. 30 November.
kuwi lek mbak-mbake ning kuwi mengkae. Lek alumni ngene dhewe terserah kuwi nggo wektune utawa anune. Kan yo berarti kan ndak iso bareng lagi. Apa direnggang ben engko sing nganu apa jenenge sing mbak-mbak saged hadir dalu lek pagi semaan terus dalu mengke diundang teng mriki ketawise Cek kesel lah. soalnya ping kalih sing nganu sakderenge sing nganu sing haul pertama, kedua dan ketiga ini kan dalu mboten Kata sing mboten dugi ya. nggih. Saya pun nggih mbak-mbak saya pun benten kali nanti pun beranak pinak. Ada sing ditinggal niku mboten kados ngeten iki kula biasane nggih ngejak rencang ngoten nggih sing bidal panggah-panggah niku mawon. Biasane nggih. Nggih, ngeten iki pancene awake dhewe sing penting mek ngundang. Lan kon target kudu teko. Kuwi yo piye ngono yo ora iso to. Masih alumni nggih ngoten niku harus diusahakan apa iki lek iso ya sak oke-oke sing rawuh dene sing gelem ya mekur hitungan jari ya monggo. Yang penting wis dikabari. Dipun berusaha jadi Ada sih ada rencana berarti. Mungkin diselangi waktu sekira ada kersane ustaz-ustaznya juga bisa hadir. Apa sak bare apa sak ngene mbae kegiatan kuwi monggo. Tak menawi tanggal saged terus napa jenenge enggak terus. enggak runut Enggak apa-apa soalnya iki kan pun wis ndak bareng to berarti. Enggak apa-apa. Sawise kabeh padha pahame kan ngene iki wis enak. Terus mbak-mbak memang lagi ini kan memang sebelumnya udah ada rutinan sebelumnya lah, buatan khusus mengadakan ini kan bukan. Kalau yang alumni ini kan memang kita niatan memang mengadakan khusus untuk acara haul kan. Nggih Mas yo alumni jane ya wis rutin ngenekne haul jane. sing diatur niku haul terus damel Masehi kali Hijriah niku pripun? Ngeten maksudnya nggih. Lek janji neleke pas wektune haul kok gawe bulan Hijriah niku saged rutin. Lek gawe Masehi niku mungkin mboten saged rutin. Mergo napa? Mergo bulan Desember pamane nggih. Niku iso ning manggene ning poso utawa ning bodo ngoten niku saged. Tapi lek Hijriah bakda mulut sok neh ya panggah bakda mulut. Mboten dadak barni karo acara. Lah mengke lek didelek ning bakda mulut mengke karo apa jenenge akhir sana kan ya sing duwe Pas kali akad paling nggih pokoke arah-arah teng mriku niku teng akad napa teng bulan mau bakda mulut niku. Oh bakda mulut mengke nek akad paing nggih nunut akad paing niku. Utawa sak bare titik utawa saurunge titik mboten napa-napa. Sing penting sekitare niku. Terus iki wacana ke depan damel Masehi napa Hijriah? Hijriah kaduk didok barang Purbaya lah. Nah, nggih berarti kan benjing pun mboten Desember. Nggih, mboten Desember. Mergo busane iki apa sedane nggih pas bakda mulut ning sasine ya Desember. Ning sing tinggi awake dhewe sing bakda mulut. Ngoten nggih. Mas yo alumni nggih ngoten benjing lek gawe wektu napa haul nggih kudu bakda mulut. Sesuai kali sedane busane pas bakda mulut. Monggo enten sing usul barang ngono lho dadi bedhot mening ngono lho. Pripun? Jadi acarane main alumni iki sik rong diri ya. Nggih. dinone Dinane urung Tapi kadang memang bentuk reng-rengane acara wis anu. lek acarane wis kaya Wis. dhewe rutinan Wong ngaji. iki berarti ngaji terus kuwi enek cara anu kaya selamatane ngono ta. Heeh. Bagi
malih niku kula nyuwun iki alumni ini monggo digerakne malih. Sak kompak-kompake biasane kegiatan wong tuwa karo wong nom iki biasane malah kompak wong nom. Betul. Giat-giat. Sunate kaya terus malah kaya mekur Pagama sali ya ngeri. Maksud kula ngoten. Nggih, pripun niki pun Dil? Pun nggih. Nuwun mugi-mugi sekedhik musyawarah untuk barokah manfaat masyarakat dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Tutup kanthi bahasan Fatihah. Al-Fatihah. Mbak nuwun wonten kirang langkung punya ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berarti perkiraan bulan Desember ngoten ya. Nggih. Nek Mbak kan pas tanggal 30 November nggih. Nggih. Berarti mungkin coba kita cari hari di bulan Desember. Mungkin tanggal pinten ya sing kira-kira sing pas momennya. Biasanya kalau kita mengadakan malam lek mboten ngepasi malam Jumat niku kan mesti enten lari-lari Madin malam to ya. Niku napa sekalian dijak lari-lari dijak pindah napa kita nunggu lari-lari wasel mengadakan acara ya dibahas ke berikutnya. Pun mbak lari dalu sekitar pinten. Sing Terdata niku sekitar 35-an. Niku nih gambar reng-rengan mbok menawa enten piring terbang kan mungkin segitu. Mboten entek. Aku endo aku. Endo aku buat. Nah, mboten kan mboten apa beracara ngerti lari-lari wasel. Nanti saat ini kadang langsung nggih langsung. Nggih lek karepe napa lari-lari barang niku jak kegiatan ya kudu sonten kudu anu bar magrib lah. Bar magrib. Magrib. Iku kadung bar isya sanoke sing diundang bedo ra teko. Ya wis mungkin di anu mawon. Musyawarahne para kanca-kanca. Kemarin nopo pindah ngoten mau pindah nopo. Nggih. Soale sing ditilar niku lho sing tadi Nggih. yo. Nggih. Sing halih Kadah momongane. Entengan nek bar magrib. Nggih. Ibu-ibu barang iki anake ya selang njaluk mie barang. Sik diras. Ini apa sih tak ngapain malah masa cara tambah lari-lari Madin kan nggak begitu kathah kan biasanya kan ya. Yo kaya malah beneran. Yo kek. Singkatan mungkin kadang 150-an. Kagian lah TPG. Ya, gitu. Kaitannya kan kali konsumsi ini kalau Pak kula. Oh iya. Kuwi piye ya lek anu ngreken ngono iki kira-kira pira ngono iki. Angel ya. Saged mawon. Saged nggih. Ya alumni kira-kira pira, tuku pira, lari-lari pira ngono. Sing lari dari kok wis kita pedang bisa. Babar ya soto ya. Kalau sotoi didamel babar itu yang ini diungkrat-ungkrat ngoten lho. Pinter lek kali. Lek diungkret ae plus 7 lek diwonggoli ora dan malah blokek iku. Ya semoga bisa sip. Amin. Sambung. apa saged runut dari tahun ngajeng. Nggih, binjing tahun ngajeng rencana kula ngeten. Nggih pengurus kali alumni, kali grup niki kita duduk bersama. Sane bodho. Engko karepe piye ben padha anu ya. Ora masalah niku nggih sedaya Mas yang ngeten iki kan sirih niku umpama oleh iso kan bareng tapi enggak bareng enggak masalah. Ngoten lho. Sing penting kita sudah duduk bersama. Terus
sing dengan dawuh menika pamit disaran akad bae kan kali wali santri pindah. Lah akad bae itu kan wonten dana piyambak to hingga konsumsi kita saged dipun Alokasikan di situ. dialokasikan di situ. Terus dana akad bae niku saged dipun tambah niku mengke enten wali santri udah harus makan apa kue kados biasanya kan mboten makan. Ya betul masalah nggih. Cuma acaranya malam Saiki nggih, tahlilan. saiki lah masalah makan-makan yo ora kaya wong biyen. Aku biyen rumah mbok pindho ne saiki iki ya malah ora. Nggih, pun ngoten niku sing penting kita harus duduk bersama tahun depan muga-muga iki diparingi urip. Amin. Ya wis kuwi ini wedi ya ora wedi jane ngene apa sik menangi ora. Antawis nonton lawan nggih. Nggih. Gentindak. Matur suwun wae. mireng ngaji mboten Ini nggih. Pun dalu.